Walah dalah yo ndi Bawur Jati. Wenehno aku ratu wenehe aja takut sak kletrak kabeh gigit siung pamit kabeh. Engko iki ora sah waton kemlewat. Ora sah dadak kowe arep nandangi. Kowe pengen nandingi yang Bawur Jati ning tanding ngono lho putune Antasena. Saiki aku tak takoni iki arane apa? Brijiku sing kaya ngene iki werdine apa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji tibane nang ndi sakarmu aku ora ngeluh karepe tibane nang ndi nyo tampanono wah weh wah woi kemlewat kang dadi pakarti candrik-candrik kita emen pun kula saiki ora arep tata krama sampean kula saiki lungguh dhuwur kowe lah dalah Bawur Jati non kita gelem leren anggun kita dadi pendhita apa ora walah dalah kulon purun leren nak apa jenenge maksiat teng alam dunia iki mun ilang. Dan iki sir sampean pripun? Nek pancen kita ora gelem leren, kita bakal ulun pidana tak cemplungake ning kawah Candra di muka tanpa pangapura selawase urip. Mang jajal ning ampun kaget lho wela dalah. Nek pancen kita ngeyel murga kita tampanono guntur geni guntur angin. Mang tamaken nganti tumama kula nyembah karo sampean. Arcangga bla iblis lanan padha jeg-jegan nglahing sekaring bawana langgeng senggana sawise satata sira ngadhep ana ngarsaning sun ora ana cantrik-cantrik liya sing tak caketake suwane kejaba mung cantrikku 1 2 3 4 iki cacahe sing tak caketake kelawan Begawan Bawur Jati merga sing tancah ora tau nunggak bayar SPP padha slamet tekamu nyuk Anoman Lunamin pasang limang tabe lebine kula dulu dimaweng tawang tuang ini dapat ning telak manu Peremban kok sik to menengo sik cantrik-cantrik bareng Paduka amiji dateng pisuwanipun ingkang abdi pun senggone Kendali Sada wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda kali sing sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhep Padha Paduka Penemban Bawur Jati ya tak tampa ora lewat pangestuku tampanono ya Anoman oh inggih kula pun dinggo jimat paripi dayanana ing kasantosan prayogakna kepenakno lungguhmu ana ing kene ora usah wige ringa-ringa kowe njaluk apa wae nembunga karo aku mesti tak turuti oh inggih warem njaluk wedang ngomong karo aku tak paringi kowe aku mung karek utusan karo mbanku inggih wis pokoke kowe urip nang kene kowe suta marang ngersaning Begawan Bawur Jati kowe tak wenehi apa wae kowe tak paringi oh inggih isahaken dawuh matur sembah nuwun sanget inggih tanpa pepindhan Raden Gatotkaca rada aduh sawane padha raharja sak lenggahira Raden Suryakaca ya Raden Rimbiatmaja lho namit pasang liman labe yang Penemban Bawur Jati kula nuwun sewu menawi kula radi tebih sowan kula saking Siwanu mantan cantrik sanesipun ora apa-apa kula ngaturaken sembah sumungkeming pabekti kula kunjuk Eyang ya tak tambah tiba sepadha-padha Raden prayogake kuwi inggih sampun boten kirang prayogi ora lewat Raden Antareja aku ngaturake aku nyumanggake lenggahmu nyumanggake sowanmu ana ing pertapan Sila Langgeng kene Raden Antareja pangestunipun yang Penemban Bawur Jati wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda nir ing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Eyang Penemban
Ya tak tampa tiba sepadha-padha ora liwat pangestuku Tambanana Raden. Oh inggih kula punika Jimat Paripe dalem kasantosan. Penakna lunggahmu penakna. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Raden Antasena. Piye Mbah? Wilujeng sowanmu. Pangestune Simbah Bawur Jati. Hus. Bawur Jati aku. Pangestune Simbah sik Jati apa Jati? Jati Jati. Jati ki dodol aku, ning aku Bawur Jati. Oh iya. Di ngapurane akeh klerune Mbah. Ora apa-apa. Prayoga sowanmu. Pangestune Simbah Bawur Jati wilujeng sowanku slamet tekaku kalih sing sambi kula ora ana beda apa-apa. Aku ngaturake basaku katur ya Mbah. Kosike. Sampeyan ki satriya sing pancen dugal kewarisan, sing ora iso basa, ora iso tata krama. Iya, njur keparengi Simbah kepiye? Lah mula gandeng dina samengko kok sampeyan ngaturake bekti karo aku, kok sik to? Dewa siji wae ora ana sing wani nampa sembahmu. Lho. Njur kersane Simbah kepiye? Sing gedhe pangapuramu, penges apa sembahmu ora tak tampa. Lho. Nek ngono pancen ngono aku mending ora sida suwita marang ngersaning Simbah Bawur Jati. Wah, aja ngono. Ngene ya. Sampeyan ki dadi satriya sing ora iso basa, ora iso ndodhok ki dadi jagoning dewa, dadi apa ya? Senopati utawa bintanging para Pandhawa. Waduh. Tegese bintang kepiye, Mbah? Apa ya istilahnya wong sing paling digdaya anak-anak Pandhawa ku ana sing iso ngungkuli kadigdayane kejaba Raden Antasena. Tur Raden Antasena kuwi satriya sing dugal kewarisan, ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso nyembah karo sapa wae. Lah kok sampeyan ngaturake bekti kelawan Begawan Bawur Jati sing mung pendhita gunung iki, sing mung pendhita mung arep golek surban nyandhake mung kresek ireng. Kok sampeyan ngaturake bekti karo aku ki apa rangko aku mengko kuwalat? Kuwalat saka ngendi, Mbah? Mergo iki sing dadi karepku, iki sing dadi tekading atiku aku suwita lahir batin karo Simbah Bawur Jati. Wah, piye ya? Berat iki. Ya wis saiki ngene wae, nek kowe ngaturake bekti karo aku, sembahmu tak tampa ning pangestuku go Tambanana lan aku ora lahir batin nampa sembahmu lan aku go ora lahir batin mana pengestu karo kowe. Pengestune wong sing ora lahir batin mene pengestu ora bakal ndayani apa-apa. Wah, jan wis. Ya wis ngene wae lah. Nadyan to kanthi berat hati sembahmu tak tampa pengestuku Tambanana. Weh ngono Mbah kapan-kapan tak jupuke. Kuwi lho. Ora kok pengestu kapan-kapan kon menehke kene ngarep dijupuke anggepe. Nek Simbah ora lahir batin ora ikhlas jroning ati, aku yo uga ora wani nampa sing dadi pangestune Simbah. Mergo arep kepiye wae Simbah pangestuni karo aku ora bakal oleh dayane apa-apa. Wah, ya wis sembahmu tak tampa pangestuku Tambanana. Tak gegem ndadekake jimat, Mbah. Lah ngene rak kepenak. Lah iya. Prayogane Raden. Kaya ora kurang prayoga. Sowanku nang ngersaning Simbah Bawur Jati. Cantrikku kabeh wonten dawuh penemban. Mesti wae gawe kaget sowanmu kabeh iki tak awe ana ngersaning Begawan Bawur Jati. Dina samengko aku secara ujug-ujug, secara aku tanpa taliwara aku nganakake pawiyatan utawa aku ngeklik bel makring kuwi mertandake nek pelajaran masuk sekolah iki. Mula dina samengko aja kaget kabeh sowanmu kabeh. Dina samengko aku bakal paring ilmu karo sampean-sampean kabeh, karo mas-mas, mbak-mbak, adik-adik, kakak-kakak. Dina samengko aku bakal paring ilmu ning nuwun sewu. Ngilmuku iki ora kok ngilmu formal, ora kok ngilmu matematika, bahasa Indonesia, bahasa Inggris sak piturute ora. Ning ilmu biologi. Waduh. Kuwi tegese padha wae ngilmu sing udu nuwun sewu du bab guna kasantikan guna kaprayitnan. Wah iki ya ale iki.
iki ilmu biologi iki ya perlu kok nek kleru barang oh lah mula dina sak mengko aku ora arep paring ilmu ngopo-ngopo ya mung aku paring ngilmuku ki ora ngajarke ning aku ngilmuku ki mengeng oh mengeng lan menehi cara kepiye carane ngedoi perkara iki mengko sing tak singkiri utawa tak siriki iya juru karepe simbah piye ayo lho iki rak pertapane dhewe iki mapan ana ing pinggir laut to iya kae deloken tanah seberang kepiye mbah tanah seberang kae akeh tumindak sing ora prayoga akeh tumindak angkara budi candala akeh tumindak maksiat lan sithik tumindak manembah tumindak becik tumindak paring dana weweh karo sapepadaning titah ning tanah sabrang kae ora ana kae arang ditemokake hal-hal baik lho tegese simbah kepiye kok simbah ndi kaya ngono kok sik to ning tanah seberang kae iki anane ming cecungrahan anane ming watak angkara watak angkara budi candala tumindak ora prayoga inggih contonipun menapa warung remang-remang kae do dienggo papan dem-deman kae do dienggo papan sing ora prayoga melek tekan esuk sing ora ana gunane lah sing ngono-ngono kuwi aku pengen nyingkiri aku kepengen menehi tips dan informasi sosialisasi karo para cantrik-cantrikku kabeh supaya iso terhindar saka tumindak sing kaya ngono kuwi inggih mremban bareng sak mangke tumuli paduka medharaken menawa ingkang badhe dados dawuh paduka kula sagah midhangetaken kula nedya nganglongaken jangga nilengaken karna mastuti sadaya paduka Mremban Bawor Jati kae lho papan-papan menembaning tanah seberang kae nek ora kleru kae negara Mbata Sarembang inggih nek ora kleru kae negara sing mung kebak kasangsaran kae sing negara sing kebak apa kuwi jenenge tumindak sing ora prayoga utawa tumindak maksiat inggih Mremban nek disawang tata lair kae ceno kae mung kebak wong seneng kebak wong ropian-ropian sithik wong sing susah atine akeh-akeh mong ki nduk wong-wong ning kana ki nduk full senyum kabeh nek disawang tata batin kae wong-wong ka diparingi umur dawa diparingi rejeki akeh kesehatan waras bagas waras jiwa ragane neng kae janjane iki diuja karo sing gawe urip ngaten Mbah mula saiki ngati-ati nek kowe ora tau manembah karo sing gawe urip gaweanmu ming bendina ki seneng-seneng ropian-ropian nganti lali ngibadah neng kowe ora tau lara kowe ora tau ngrasake mlebu rumah sakit kowe sehat bagas waras rezekine anak bojomu rezekimu kecukupan ben dina ben sasi ben taun malah kecukupan terus ha iki kowe kudu ngati-ati kowe jenenge diuja karo sing gawe urip tata cara agamane ana istilahane ngaku ora arep nyebutke ndak mengko dikira aku ki apa ya ngaku-ngaku aku dadi ustaz monggo janjane bab ilmu agama ki aku ki ya nol lah ngopo gunane aku ngelekke karo sapepadaning titah mergo aku ki ya ngrasake kepiye to dadi wong sing dikunjara ana ing alam donya kaya ngono kae inggih lajeng keparingipun kados pundi lah mula dina sak mengko nek alam donya ki pancen disebutake dengan akeh para sepuh para ahli agama ngendikake penjara kuwi donya kuwi penjara kanggo wong-wong alim lan swarga kanggo wong-wong sing watak angkara budi candala ning alam akhirat kuwi swarga kanggone wong-wong alim penjara kanggone wong-wong sing watak angkara budi candala kuwi kewaliane alam donya lan akhirat
Mula dina samangka gandeng aku ki uga pendhita, madeg pendhita ki nadyan aku mung pendhita gunung sing sarwa. Ngelmuku sarwa cepethe, Man. Inggih. Ning aku uga sithik akeh ki aku duwe ngelmu. Ora ketang ngelmuku ki mung ngelmu ngliwet. Ning iki ya migunane tumraping wong akeh. Inggih, menapa ingkang dados dawuh Paduka badhe kula cangking nggo jimat. Wes gak disuluki. Inggih. Anjra ingkang Nuwun sewu, Mbah. wis ora sah suluk, Mbah. Suluk ora penerke larase kok. Heeh, nggo Pak Dalang. Ya. Inggih, Mban menapa ingkang sampun Paduka dawuhaken dinten samangke badhe kula cangking nggo jimat. Tuwin samangke badhe kula agem wonten ing saklaminipun gesang kula. Lah sip ngono kuwi, Raden Anoman, I approve you. Inggih. Wis basa apa meneh, I approve you, I approve you. Tegese aku setuju karo kowe. Aku ki apa ya jenenge memverifikasi nek pancen kowe ki lahir batin suwita karo Begawan Bawur Jati. Aku ki ora mung mikir awakku dhewe ning aku ki uga mikir katentremaning donya. Luwih-luwih aku mikir padusunan sing tak nggone nggo ngedeki pertapan iki muga-muga tambah reja anane aku madeg dadi pendhita. Muga-muga dina sakmengko tambah mulya kawulane sumrambah ana ing pradisan utawa desa kene. Lah iya. Aku go gumathuk karo apa sing dadi gayuhane Simbah dina samengko pancen Simbah pengen brasta angkara murka, pengen brasta tumindak maksiat. Lahir batin aku iso aku gelem ngewangi karo Simbah. Alhamdulillah. Matur nuwun Raden Antasena. Iya padha-padha, Mbah. Semanten ugi kula Eyang Penemban dene sakmangke kula anjeng kuyung menapa ingkang dados gegayuhan Paduka Kanjeng Eyang Penemban Bawur Jati samangke bilih wonten pacoban utawi wonten alanganipun menapa kemawon kula sakmangke sagah nandhangi Lahir batin Raden. lahir batu Simbah. Alhamdulillah matur sembah nuwun Raden Antareja. Semanten ugi kula sagah lahir batos gandeng kula sampun lahir batos suwita dhateng panjenengan kula sakmangke lahir batos ugi ngayomi dhateng gesangipun para cantrik-cantrik sanesipun wonten ing pertapan Sila Langging. Kula ugi ngeman dhateng gesangipun panjenengan Paduka Kanjeng Eyang Penemban Bawur Jati. Sakmangke menawi kasempya ing aradan menawi wonten menapa-napa ingkang wayah pun Antaraja mewah kadang-kadang kula anem Dimas Gatotkaca mewah Dimas Antasena mewah Siwanoman sagah anandhangi wa Eyang Bawur Jati. Ora iki janjane ning apa to? Wila dalah menapa panjenengan Eyang Penemban boten pirsa lelampahan kala wau. Ora engko sik to. Aku weruh nek ana raja sabrang sing sowan mrene tanpa tata krama joget-joget ngadeg ngaglah bergagah nang ngarepanku. Capeng karo ngelinting klambi. Wah, sajane tak sawang kaya mau Nalendra juragan kayu. Juragan kayu anggere wong ketoke sugih kok diuru juragan kayu. Weh. Aku ku sakploe dadi juragan kayu ku ora tau ngetok-ngetokke sugihku ku ora tau. Emang nek wong kadang sok tak wenehi 5.000 ora ketan 5.000 kadang 5.000 sing nole 5. Lho. Wingi samangke Kakang Mas Antareja nyumurupi kawontenan Raja Sabrang Nalendra saking tlatah Sabrang ingkang sakmangke sowantan Putatakrama delalah sakmangke Kakang Mas Antareja nyobi dhateng Nalendra kala wau. Wis tak critani wae. Ratune mau kuwi capeng. Heeh. Ning ora entuk karo Kakang Antareja ora entuk didhukke tangane isih tetep capeng wae. Oh, capeng meneh, dhuke meneh, capeng meneh, dhuke meneh, malah krip meneh. Kakang Antareja getem-getem raine sak tak sawang sajan diangkol.
Nalindra dilarang metu dijotosi. Halo, oh, dugeger. Wah, iya. Ngono ki sing tak harapkan. Iki kok. Lah, Gandeng terus samengko ki wah jane iki mau Gandeng wis Raden Antareja wis saguh. Suwita lahir batin karo Begawan Bawur Jati tumuli dina samengko. Para cantrik-cantrik sing padha seba iki bubarna kabeh dhisik Anoman. Oh iki panjenengan dawuh. Aku bakal caos lelipur karo para warga kene. Oh iki. Budal kang padha seba panjenenganing sunedya mapan manjing ana ing sanggar pamelengan. Oh iki. Kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan. Mbibaraken dhateng para cantrik-cantrik para siswa saking Pertapan Sila Langking. Iya ya, sing aja kaya bocah cilik Anoman. Ush. Wah, Jaro. Oh. Hei, waduh ya. Wah, wah. Waduh. Wah. Waduh. Wah. Wis. Waduh ya. Wah, weh yalah. Wah, waduh. Weh. Wah. Push. Wah. Dumawara mangawara-wara-warahan tengarane ngaju urip gong maguru gongso tete kaya butuh Allah wah keparat bangsat elek kowe hah sapa kowe satria sisik tanpa taliwara nglarak aku tumuli kowe jotosi aku kowe mulasa karo aku sapa kowe aja mati tanpa aran. Wah keparat biasku puyeng kabeh. Wah takon karo aku Raden Antareja. Ayo balik takon karo kowe sapa tanpa tata krama ana ngarsaning Eyang Begawan Bawur Jati ning Pertapan Sila Langking. Wah tepungake wae urung tepung karo aku lek nomripatmu katero gobokmu aku Nalendra ing tawang gantungan aku jejuluk Prabu Jayeng Logo. Prabu Jayeng Logo. Iya. Ana apa kowe teka ana ing Pertapan Sila Langking tanpa taliwara. Kowe tanpa tata krama nungkak krama wis malang kerik. Ora duwe tata krama, ora duwe subasita ning ngarepe Brahmana. Wah, urusanmu warat. Sing baku kowe minggir aku duwe wigati pribadi karo Penemban Bawur Jati. Iki cantrike Begawan Bawur Jati. Ayo saiki matur wae kelawan aku. Wigati ngopo kowe sowan ning Pertapan Sila Langking. Wah, dalah parat ora kena sangga enteng. Ya bloko suto brakku tang terus terang aku ora nrimake yen to anane pendhita ning Pertapan Sila Langking sing aran peparep Begawan Bawur Jati. Aku ora nrimakake piwulange sing bakal nyirnakake babagan watak angkara becandulu, bakal nyirnakake babagan tumindak maksiat sing kuwi dadi kunci kabagyaning wong sak negaraku. Ayo kula gandeng saiki dina samengko aku sing duwe wigati pribadi. Kowe minggir Begawan Bawur Jati tak elik nek pancen ora kena tak elik nek aja takon dosa pertapane Bawur Jati tak bumi angus. Tablir ngelap duka yayasin hipi netra kocak ngontar andir kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani dilat mesti abang barat. Ayo
nek pancen mung kaya ngono sing dadi antos gegayuanmu kowe pengen ngelingake marang Eyang Mremban Bawur Jati sing ora duwe keliru mangerti dina sak mengko gegayuane Eyang Bawur Jati kuwi becik gegayuane Eyang Bawur Jati kuwi apik ya kowe pengen musnake tumindak maksud ana yang alam dunya iki lan nuwuhake katentreman ora urusan sing penting aku bahagia kowe rasah rapopo ayo minggir tak tandane Dipkan Bawur Jati ayo tanding ora putune sik Antarja iki walah dalah wah keplewat kowe wos wah wis yo awas kowe waduh walah Push. Push. Ah. Wah. Push. Woi lah salah. Gelai. Wah. Waduh. Woi. Sendok parah. Wah, orang hati-hati bahaya tenan. Bociar, wah, wus, hoi, wah, sadak siramu, iyalah, wah, dia nabut, woi, wah, bociar, woi. Waduh, panjang. Iyalah. Ampun, aduh yo. Wah, waduh. Wes, waduh iyalah. Wih, iyalah. Walah. Walah, yolah. Hey, guys. Wah, ejak. Wah. Dar cahdian. Wah, dalah. Wah. Tuh, antep sirah. Wah, jaro. Wah. Wah.
Wes. Waduh ya Allah. Waduh ya Allah. Ayo. Ayo. Woi ya Allah. Waduh ya. Wah. Wah, soe jiar iki. Wah, Sar. kuwi yo kene Ratu Gustimu. Biasa kokean. Apa? Ngombe ra duga-duga gok. Wah iya. Wah, kok ngono kaya dibanteng ae. Waduh. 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 Mati aku gok wiladara. Wah, pripun? Kabul kausanane sampean gune sampean sewanteng pertapan. Sira langking. Kabul wusanane sampean gune sampean sewanteng pertapan sira langking dos pundi? Wah, lah dalah parat. Ora kanyono-nyono aku. Lagi wae ana mlebu ana ing tengahing pertapan. Dulu sak mengko aku urung sempet urung kober sak pejagung karo pendhita sing peparep Begawan Baur Jati kuwi. Lah pripun? Ketemu tenan, ketemu kok. Jenengan ngertos wujude, ngerti? Matane gedhe, cangkeme jembar, kaya kowe, Gus. Centagak niku cangkeme jembar, ning nek dilokke cangkeme jembar ora gelem. Ngoten niku sipate Togok. Lah iya. Wah, jan. Aku lagi mlebu karo joget-joget wae mergo sing wis dadi watake Prabu Jayeng Logo anggere ana ngendi wae mesti joget mesti guyu. Lah nggih. Wong sampeyan niku tukang guyu, Mula awake gering. ha iya. Merga wing entek dienggo guyu. Ha iya. Ngoten niku le. Wah iya. Kepanggih sinten sampean? Wah, aku urung sempet. Aku lagi wae ngadeg, lagi wae mitak sikil ana ing telenging pertapan, ana ing tengahing pertapan, jero pertapan, Jero sekolahan masuk kelas. lah iya. Aku malang krik ngene iki tanganku krasa diudukke. Aku malang krik meneh tanganku diudukke karo wong meneh. Lah niku sampean tegese pun nungkak krama. Ora nungkak krama piye? Mergo pancen derajatku ki nalendra. Wis sak mesti yen aku sowan yang pendhita gunung ki tata krama ora sah dienggo. Mergo ora perlu ngajari pendhita Nadyanto kuwi derajating brahmana. Arep aku ki nalendra ning aku ora perlu ngajeni karo pendhita gunung sing kaya ngono kuwi. Lah nggih pun. Terus niki kersane pripun? Wah dalah. Urung sempet urung kobraku omongan karo Begawan Baur Jati, aku dilarak awakku saka mburi. Dijotosi aku gok. Agyatri sang kabirang urinangku ol kinempet-kempet. Dosang reknaning bawana. Kuwi iso nganu ora. Pripun sampean mau? Aku dilarak karo Satriya. Satriya namine sinten? Aku urung kober. Urung ngasih aku pitepan karo cantrik-cantrik sing ana pertapan Sulanggeng kono. Wah, lah iki mesti mbebayani. Lho sik. Niku nuwun sewu, jangga sampean utawi gulu sampean kok biru. Kaya sember ngula ya, Gok. Lah iya. Ulamu. Ulamu ki bahaya lho, Gok. Bahaya nyokot pisan abuh sangang sasi.
Susan kaya ngono. Iki ya perlu ngene iki. Wes ora. Genah kuwi sinuwun Prabu Jayang Loka di apa jenenge disembur karo kula. Ha iya. Wah jan mesti iki niku pertapane teng tengah alas to. Iya. Pinggir laut iki kok. Lah nggih. Ngalas ngarep niku tengah enten pertapan. Lah niku pertapan Sula Langgeng. Iya kok. Wah lah jan satriya sisik iso ambles iso indlep barang. Wah lah dalah saiki aku ora ngerti ana ngendi durunge satriya kula mau. Wah lah sapa ya Lung? Kepiye mau ciri-ciri getheke kepiye? Satriya sisik. Satriya sisik Iya. nyembur. Iya nyembur awakku waras kabeh lho guluku biru. Wah niku Raden Antareja. Wah niku pun bebayani. Lah iya. Niku nek sampean pun minangke kalih Raden Antareja niku sampean kudu ngati-ati. mergo nek sampean mboten ngati-ati Mengke ora wurunga sampean mung disembur. nek pun disembur Abuh sangang wulan. sengamu yo ngono iki. Ora wayahe kaya ngene. Wayahku kok Gek. Oh wis ngono. Angger ana metu raja sabrane iki awake dhewe kudu ngerol. Nek daratur kula mending sampeyan nggone ndeni gegayuhan pengen ngurungake Bawur Jati nggone dadi pandhita mang Wurungke kemawon. mboten sandadak arep meksa Bawur Jati. Kon leren le dadi pendhita. Lah nggih niku leres. Mergo nek sampeyan bacutke nek sampeyan ngeyel mboten kula omongi mengke ra urunga kula alih bilung ming kangelan Golek ambulan. lho ngowo Nggotong Bathang Raja kaya sampean niku. Oh, titeni mawon raja sabrang kaya ngene angger yahe niki gleleng. Jogetan ning titeni wae engko jam 1 modar. Pun kena dibethek lakon-lakon ngeten niku. wis cangkemmu ora urusan kok wonten dawuh aku tetep arep ngentekke santri-santri Bawur Jati sepiro to kadidayane itu diukur karo kadidayane Prabu Jayeng Loka nalindring tawang gantungan. Wah nggih niki Lung wis ora kenek dielekke Lung. Ya apa boleh buat? Lah iya Wong direwangi nukake sepeda Krypton ya dielekke angel. lah ya wis Ket wingi iki nglakoke, ket wingi awake dhewe ngelekke wong ngeyel terus ya kok. lah ya ora apa-apa Rong bengi telung bengi iki. lah ya wis apa-apa bakal tak entekke wadya balane Bawur Jati bakal lak pateni kabeh. Oh nek ndaratur kula sampean mending Mangwurung kemawon tekad sampean. Sampean mangwurung kemawon gegayuhan sampean kene sampean kepengin murungake Bawur Jati nggone dadi pendhita. Merga nek sampean tetep ngeyel mengke sing ngrekoso kula kalih bilung niku ora entuk gawe kurang-kurang bejane ngusung Bathang Raja gedene semono. Mongko angel enek ambulan. lah iya ora ngurus caturan karo kowe nggih pun nek pun mboten kening dielekke nggih pun. Lah iya Kak Gek, apa boleh buat? Ya arep tak nyanti to jabang bayi. Kowe iki ngomong to lang Wis ora kancane. lah iya wis aku ora ngurus caturan karo kowe sing penting apa sing dadi gayuhanku tersampaikan. Wah iki suwe-suwe serawung karo Kimpul yang ngene iki. Lah iya Ngendiane Raja Sabrang kok iso basa Indonesia lung anu Gek? lah iya mbok menawa sekolah. Sekolah. Lah iya Nggih pun wis dinengke wae Gek. lah iya Perantik pun kepengin ngentukke pancang. wis ngapu yo ngono iki rasa ngomong. Wah, yakin iku. Nek nek tak sawang iki suwe-suwe ya ayu. Sapa? Mega. Duh salah apa tak mungkin jane ket mau kok ya. Lah, suara apa iki, Kak? Lambung. Ana reneng apa-apa kok nyuara suara wong wedok. Kok kayak kuntilanak. Abu. Wah, wis medeni nek kaya ngono carane iki. Ayo ora. Marai tratapan. Marai tratapan ati. Lah iya. Wah, ya nek ngono kuwi prantik pun kok titeni wae nganti engko ora gedres getih ndriase aja diundang bilung. Lah iya. Oh, neng kono prantik pun sumbare aku saiki ngejak sinden ayu. Oh.
Heeh, kocap ora iso terus nglentruk le mayang. Wes. Pahit kaya ngono carane ki. Sikil ora malah sakurmu dhewe. Ya elekno aku wis ora melu kok aku ora cawek-cawek. Cawe-cawe. Anu cawek-cawek. Ora. Nek sampeyan ajeng ngeyel nggih mang monggo mang. Teruske mang tutuk-tutuke lakon sampean. Iya. Nek pancen Baur Jati ora gelem tak elekke, aja takon dosa dirusak mengko merawi-rawi rantas malang-malang putung gok. Monggo. Monggo tunggu lah iya. Heeh. Wah. Wah, urung rampung nggonku campuh karo Antarja teko iki aku dicegat munyuk putih. Tak sawang rupane tuwek ora sebene. Walah dalah kowe sapa kowe? Takon karo aku Senggono. Senggono ya Anoman, ya Anoman. Ya Mayangkara, ya Mayangkara, ya Maruti. Bangset jenenge akeh banget. Wah. Walah dalah ngopo medhuke karo aku. Ayo. Kowe mau tanpa tata krama ana ngarepe Begawan Bawur Jati, ayo saiki aku bakal njaluk pirsa karo kowe wigati apa kowe tanpa tata krama ngaglah bergagah malang krek ana ngarepe Sang Mremban Bawur Jati. Wah dalah iki padha ndene. Wah aku tunggal Antarja iki. Wah arep murungke niatku nggonku pengen ngurungake Bawur Jati nggone dadi pendhita, nggonku pengen ngemutake karo Bawur Jati sing dadi pendhita. Apa apamu? Ngopo dadak Bawur Jati kudu tok kon leren le dadi pendhita? Walah dalah. Mergo gawe cintraka tumraping negaraku ya ing tawang gantungan. Walah dalah. Apa pancen ana waler sing ditrajang karo Sang Begawan Bawur Jati? Ora ana. Lho. Njur kowe kepiye kok muring-muring ana arepane Senggono, kowe tanpa tata krama sowan marang ngersaning Begawan Bawur Jati. Walah dalah. Kowe ngerti apa ora Bawur Jati iki arep nyingkirake sing dadi kunci kabagyaning wong sak negaraku. Mergo wong sak negaraku senengane padha tumindak molimo antarane tumindak maksiat, tumindak angkara bejandul. Ateges Bawur Jati bakal mateni karo uripe kawula sak negaraku. Wilah dalah. Ayo saiki bali yo. Nek kowe pancen gelem bali dina sak mengko kowe iso tak elekke. Kowe gelem dadi apik apa ora kowe manunggal nyawiji karo Begawan Bawur Jati? Ora bakalan. Ayo kowe minggir. Aja ngalangi karepanku nggonku pengen medhuki karo Begawan Bawur Jati. Ayo. Ora sawani karo Bawur Jati. Langkono bathange Anoman dhisik kelakon kowe ketemu Begawan Bawur Jati. Wah, setan kowe. Wah, weh. Wes, wela. Marep rene. Wah. Waduh yo alah. Weh ya.
Wah. Wah. Wes. Oh, tiara kae. Ois. Uish. Yo, wah, padha ndene kaya Antarja. Hei, yo. Hei. Karo. Hei. Wah, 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 iso waduh yo lah, weh, weh, weh. Edan kok pripun? Kalah sampean. Kalah bagus, kalah bondo. Wah, mundur teratur. Kusik tolong iki ditakoni sik ana apa? Kae ana wong wayangan dhewe. Oh. Ding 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 krungu kok kene, Gong. Bapakmu kae, Gong. Oh iya wis wong. Edan kok. Wah, aku golek Antarja ora ketemu, aku ketemu karo munyuk putih. Anoman. Iya. Ya Senggana, ya Sang Resi Mayangkara, ya Maruti, wah niku jagoning dewa. Apa iya? Nggih, wah wong riyen niku wah wis medeni. Medeni piye? Ana Prabu Dasamuka ngobong alengka niku dhewe lho Anoman niku. Oh. Apa iya? Nggih. Bola salah. Duk nalika jamane Yang Prabu Dasamuka dhisik. Ha nggih. Sampeyan dereng lahir, sampeyan dereng digawe men dereng. Oh. Wis amu kaya ngono. Leres niku. Aku sampeyan malah kepethuk kalih Anoman. Wah. Anoman niku dhisik kejaman Yang sampeyan Mbah Buyut sampeyan Prabu Dasamuka niku pun tiktaya jaman semonten nggih pun usiane nggih kira-kira patang apa? 44. Nggih pun rada tuwa ning ya ora tuwa banget, setengah tuwa. Ha iya. Anoman kuwi nggih, mula nek sampean kok saged kula elekke, mumpung lagi ketemu karo Anoman, Anoman iku pun ngeri. Ora urusan. Lho nggih pun mboten saged kula elekke nggih pun. Ajeng mangkot nggih pun mang maju mawon mengke sampean modar nek maju. Wah dalah kok. Wonten jawuk, walah. Aku duwe aji-aji. Aji-aji ni sampean apa? Aku ya duwe pusaka, aku iso nyokot kaya Anoman. Hei, siung pengapit. Ya gigit mungsuhku ora panas awe aja diundang Prabu Jaing Loko. Walah niku. Nggih pun nek pun kaya diomongi nggih, wong jaba mawon sedaya pusaka sampeyan kula mboten aja malu-malu. Apa kuwi? Siung pengapit. Hei. Mapane ning kene iki. Siyong gak duduh-duduhke. Aku ya duwe siyong ning ora tak duduhke. Oh, lekas sarune. Men kak lho, anu gak. Aku ki dicap saru ya ora apa-apa, mergo mbilung ki saru ngono ora apa-apa. Oh, Po nek sampean mboten kenging kula elekke, sampean mboten kenging kula emotake. Mang maju mawon nek sampean pengen modar. Wow. Aku pengen jajal karo kekuwataning Anoman. Sepiro to kadidayane Anoman karo aku ki? Pun. Ayo Kak mulai wae Kak. Oh,
Iki Ratu Gusti awake dhewe kok mulih piye to? Dielekke ngangkel banget Diomongi Gusti Dewi anu niku mboten stresno kalih sampean ngayal kok. Wis dilakon lakon tanggal aku. Ya ngen Kak Long. Awake dhewe iki ket dhisik ngetutke Raja Sabrang ki cacah wis pira wae? 144.000. Oh. Wah, wis akeh banget ning sing dielekke ora ana, sing kenek dielekke ora ana. Iki ngono. Agi arep nemu iki mau wis arep kenek dielekke. Oh. Ning tak ajak-ajaki ro cangkemmu sing kaya boyo kuwi. Pas diamangi panjang ki ra seneng kowe gak. Wis mundur wae cangkemmu. Dasmu Muten nek sedheng. Rekake watu. Kae watu, mongko gurjane gur anu salting. Wis. Nek sampean mboten kula elikke mang maju mawon mboten apa-apa. Lah dalah. Hak gigit siung pengapit Anoman ora kalah. Orang gletrak kancare aja diundang Prabu Jayanglaga. Loh, Mak aku nesu aku. wah. Wah, ono munyuk putih kok. Wah, wedine meng asu wae. Karo asu kok wedi wah. Asu ki juragan kayu ngerti ra? Songane kok rene. Wah. Wah, ngudulanan wae apik iki. Ayo. Gelem menehke Bawar Jati apa ora? Wah, mikir mengot-mengot. Wes. Gilane wah idune awambune. Ayo. Tak teteris piro kadigdayanmu? Oh, Jaro. Oh, Jaro. Jaro. Oh. Hey. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ronangguna magawe gelar ira wang wiladalah iki siwa Anoman mundur. Wah
Yo kene wowok gulumu gudres getih. Aduh nggih kula nyuwun pangapunten. Kula mboten saged nglajengaken pabaratan ingkang wonten ing sakjawining pertapan menika. Wah, lha piye to kowe iki? Sampeyan ki piye to? Wong sampeyan ki dhisik ki jagoning dewa. Komeng musuh raja sabrang kaya ngono kok ora iso kalah, ora iso ngelawan. Wah dalah. Kula piyambak mboten mangertos. Badhe kados pundi lalampahan menika sak mangke. Wah, lah wis ora. Wis, ndane lungguh kene. Lho, keparengipun badhe kados pundi? Wis lungguh kene to. Kok nek rajane tekan kene omongane apik-apik. Nggih, Raden. Sayo sing lungguh. Kalau wis ngono lepas. Wah. Wah. Wah, dalah. Anoman minggat jebulen delik nang mburi wong nom-noman lho iki. Sapa kowe? Aku ki cantrik pertapan Sela Langking, aku ki putra Pandhawa. Aku Raden Antasena iki kakangku, Kakang Gandutkaca. Iki anake Bapa Werkudara. Kok kowe ora ngerti apa olehmu dadi raja urung suwe keparet wane ngarani sing ora-ora karo Prabu Jayengloga. Walah dalah ya ndi Bawur Jati. Wenehno aku ratu wenehe aja takut sak gledhak kabeh gigit siung pamit kabeh. Kus iki. Ora sah waton kemlewat. Ora sah dadak kowe arep nandangi. Kowe pengen nandingi yang Bawur Jati ning tanding ngono lho putune Antasena. Walah dalah. Bola bali bola. Bolane rasa melu. Bola bali kowe ora kena tak kandhake sing dadi cantrike Bawur Jati angel dikandhani kabeh. Men aku los ora rewel. Men aku sak ploke melu gimpul jreng. Yakin diajari sing saru-saru. Ora den sampun kados ngaten. Ora siwa sing lerem wae, siwa sing tenang wae tak omongane raja iki. Walah dalah ayo. Wenehno Begawan Bawur Jati karo Prabu Jayengloga. Ora pok weneh aja takon dosak gigit siung ngapit. Saiki sampean arep piye? Sampean saiki arep kepiye? Apa sampean wani nanding karo Raden Antasena? Wani wae. Ayo saiki nek sampean pancen wani, sampean wani nanding karo Raden Antasena, saiki tak takon. Batangan cangkrimanku, bedheken cangkrimanku. Ayo. Kowe mesti bakal mani cangkriman sing gampang-gampang. Pak Boletus tapak kebo sing 100. Ayo lho. Hah? Lek lu telek nang alu. Lek entlek panganan hus. Cangkeme ora. Ayo kowe arep menehi cangkriman apa? Ayo. Kowe adu kepinteran, kowe karepmu ngejak adu kepinteran karo Prabu Jayengloga to. Ayo. Ora bakal Prabu Jayengloga kalah karo cangkrimanmu. Ayo. Saiki tanding ana uteke Prabu Jayengloga karo uteke Antasena, utek yuyu jare piye? Oh sak karepmu ngenekke aku utek yuyu to. Jare saiki aku weruh kondangmu, ibumu jeneng Urangayu, ha? Utek yuyu kowe. Adimu jenenge Srenggini, ya to? Wih lah dalah kok ngerti karo aku ya iki. Saiki aku tak takon iki arane apa? Drijiku sing kaya ngene iki werdine apa? Asta Cempala. Asta tangan Cempala driji. Tibane nang ndi? Sakarmu aku ora ngeruh karepe tibane nang ndi? Yo tampanono. Wah! Weh! Wah! Wah! Woi! Wis beres. Saploke raja sabrange mau wis ora ketok nang kene, wis minggat melayu mbleber. Arep isih ning sak jroning mertapan, sing penting awake dhewe ora weruh kuwi wis aman, Kang. Lah iya Dimas. Heeh.
Saiki ayu saiki awake dhewe sowan yang Mremban Bawur Jati. Matur nek kahanan wis aman, kahanan wis ora ana apa-apa. Ayo tak derake Dimas Antasena. Lah iya ngono lho. Wong Mas Tunama Sidam Skaring Bawono. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Wengencang marudayang Mak Bang. Mak Bang bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikobyok kari betone. Lho. Lah kala disamake Bang. Punapi diklo tampi. Dawuh timbalanipun Paduka Adi Guru Sang Hyang Adi Pramesti Bathara Guru ya Sang Jagat Girinata wonten ing Kayuwangan Suralaya wonten ing Bale Marti Kundha. Keparing kula cumadeng dawuh Adi Guru. Kakang Narada ninggi mboten langkung sawetawis Paduka lenggah wonten ing Bale Marti Kundha ingkang ngarahipun Manik Maya ngaturaken pasegan Panakrami kunjuk sandhep putu Paduka Kakang Narada Sidik pangudal-udal Kakang Kaneka Putra. Nggih sampun kula tampi asung pasegan panakramanipun. Mboten langkung salam taklimipun ingkang ngaraka ing Sidik pangudal-udal mugi katampi marang ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih Kakang, kula tampi damel bumbung penggalih. Indra sawise kita satata ngadhep ana ngarsaning Pandharan Ulun Pedho Raharja sak prapta kita Indra Suropati nunamen pasang liman labe tinubinung duni dumaweng tawang tuwang linepat ing tulak manu Rama Bulun kebarang ingkang putra pun Suropati wilujeng sawanipun ingkang putra pun Suropati wonten ing Bale Marti Kundha parang ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ming mangabekti kula kunjuk Rama Bulun. Iya ulun tampa pangestu ulun nampanana Indra. Oh inggih kula pundi Jimat Paripe dayana ing kasantosan. Bromo padha raharja sak prapta kita. Nuramen pasang lipat labih timbul dumawing tawang-tawang. Rama Bulun niki wilujeng sawanipun ingkang putra pun Budawa pun Brama wonten ing Bale Marti Kundha samangke. Kepareng kang putra ngaturaken sembah sumuga ping mangabekti kula kunjuk sandhap putu Paduka Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru Rama Kulun Sang Hyang Jagat Girinata. Ya ulun tampa pangestu ulun nampanana. Nggih kula punika Jimat Paripe dayana ing kasantosan Rama Kulun. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Wonten dawuh nggih. Estunipun damel kaget penggalihipun Kakang Narada dinten sakmangke dening ingkang ngarahi ngawontenaken pasewakan agung wonten ing madyaning Bale Marti Kundha wonten ing Kayuwangan Suralaya. Nggih. Estripun damel kagesutanipun ing manahipun ingkang ngraka ing Sidik pangudal-udal. Kala den samangke Paduka ngawontenaken pasewakan agung ingkang benek kelawan adat ingkang sampun. Inggih Kakang. Kula nuwun sewu sareng kula badhe nyuwun pirsa kelawan Paduka Adi Guru. Wigatosipun menawa Paduka ngawontenaken pasewakan agung ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun ingkang benten kelawan adat ingkang sak saben-sabenipun dipun wonten ing Kayuwangan Suralaya utamanipun wonten ing Bale Marti Kundha. Samangke ingkang ngraka kepareng nglongaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Paduka Adi Guru Sang Hyang Manikmaya. Kakang Narada lha wonten dawuh punapi di guru-guru ing sampun tigang candra kula rasaken wonten ing Kayuwangan Suralaya mriku sakmangke damel kuwatos sing manahipun ingkang ngarahipun Manikmaya krana sakmangke para dewa, para hapsara, para hapsari, para dewa, para dewi samya kepelajar nungsang tuyang numbuk bentus ngudel bingung ingkang disepun sababaken dening inggih menika guru-guru ingkang tumanduk wonten ing Kayuwangan Suralaya. Hawa panas ingkang sakmangke dadosaken para dewa kepelajar saking Kayuwangan Suralaya. Nggih menika estunipun ingkang ngraka ugi ngraosaken gara-gara wonten Kayuwangan mriku. Inggih Kakang, muli sakmangke kula badhe nyuwun pirsa menapa ta ingkang kelampan wonten ing Madyapada lan menapa ta sababipun dene dinten sakmangke wonten ing Kayuwangan Suralaya kedadosan gara-gara Kakang. Lah kula nuwun sewu menapa boten rampilipun kula mengke nguyahi segara. Lho, liripun kados pundi Kakang Narada paring dawuh mekaten. Lah kula nuwun sewu. Panjenengan menika dewanipun para dewa, panjenengan menika ugi sesembahanipun para titah. Estu kemawon mesti kemawon Paduka menika pirsa dhateng lalampanipun wonten ing Madyapada, pirsa dhateng mubamusin para titah. Nanging sakmangke Kakang
ingkang rayipun Manikmaya nedeng boten saged naliti menggah menapa ingkang dados sabab goro-goro wonten ing kayuwangan menika. Wah, lah kula nek sewu lho, sak mangke kula jlentrehaken keriyen. Kula jlentrehaken penyap ingkang dados sabab gara-gara menika tumantuk wonten ing kayuwangan Suralaya menika kula jlentrehaken rumiyin. Oh inggih Kakang, kula sumanggaken. Sepisan gara-gara wonten ing kayuwangan menika saged dipun sababaken krana wontenipun lemah sangar kayuwang wonten ing alam Madyapada. Menika dadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan Suralaya utawi wonten ing kayuwangan. Inggih. Nanging samangke sareng ingkang raka naliti wonten ing Madyapada utawi wonten ing alam donya menika wonten ing jagat menika boten wonten wujudipun lemah sangar tuwin kayuwang. Mesti kemawon menawi wonten tartentu samudipun bedol dening para Jawata kinarya umpaking bali marti kundha. Oh inggih Kakang. Lajengipun kados pundi? Angka kalih. Ingkang dados sabab gara-gara wonten kayuwangan menika tartentu wonten pandhita ingkang nedeng nglampahi tapa brata wonten ing telenging alas utawi wonten ing telenging guwa. Nggih pokoke pendhita kala wau nglampahi tapa prihatin ke awake dhewe, prihatin ke diri pribadine. Oh inggih Kakang. Ingkang pungkasan gara-gara wonten kayuwangan sudah saged dipun sababaken inggih menika saking pamotrahipun titah ingkang nglangkungi dhateng kabisanipun. Menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Contonipun tuk nalika jaman lakon Prabu Niwata Kawaca ingkang motah-motah kepengin dados Nalendra wonten ing kayuwangan Suralaya, dados Nalendra lanendraning para Jawata, Jawata ning para Jawata. Lah menika dadosaken kayuwangan Suralaya wekasan sinten boten wonten ingkang saged amungkasi gesangipun Prabu Niwata Kawaca menika kejawi amung Arjuna ya Permadi ya Janaka ing Madukara wayah paduka. Nuwun sewu Kakang. Sakathahing sabab ingkang paduka dawuhaken kelawan ingkang arayipun Manikmaya sak mangke boten wonten ingkang sami. Walah saniki ngaten. Nek ora nek sing padha sing kula aturake kalih panjenengan ateges panjenengan menika sing boten wasis, boten awas, boten wasis waskita ing estri, boten katosaken dhateng mubah musik ing titah. Wekasan paduka lena saking kewajiban inggih menika ngatosaken dhateng para titah. Wekasan boten mangertos dhateng mubah musik ing titah. Ingkang raka ugi sampun naliti menapa ingkang dados sabab gara-gara wonten ing kayuwangan menika sakmangke, nanging ugi ingkang raka ing sithik pangudal-udal wah boten saged mangertosi menapa ingkang dados sababipun. Tumuli sakmangke Kakang. Menawi paduka paring dawuh mekaten ateges Kakang Narada boten pitados kalih ingkang rayi. Weh, boten melir boten percaya kanten niku wong kula niku pitados kalih panjenengan. Lah saniki kula nuwun sewu. Sakathahing Jawata, para dewa ingkang nglempak wonten ing Bale Martikunda wonten ing kayuwangan Suralaya menika sakniki dipun takoni iki mawon pokok setunggal. Apa to sing dadi sabab gara-gara wonten ing jagat menika? Tumuli sakmangke saged mangertosi tumuli sakmangke paduka Adi Pramesti Bathara Gumiwah ingkang raka utawi jangkeping para dewa Indra kelawan Brahma utawi Yamadipati menika sakmangke saged dipun aturi saged dipun dherekaken supados samangke medhun wonten ing jagat. Oh inggih Kakang menawi turu makaten Indra wonten dawuh. Apa kita duwe panemu kita duwe go vertikal menggah lakon sing tumandukna ing kayuwangan. Oh inggih Rawa Bulun. Kepareng ingkang putra sawanipun Radi Nyaket. Iya, rada maju kene Indra. Lun amit pasang liman labih tribine lujune payung tawang tuwang Rama Bulun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra pun Indra pun Surapati tadah wadana sakmangke kula sampun wantun koma wantun matur marang ngersanipun paduka Kanjeng Rama pukulane wanget Pramesti Bathara Guru. Iya kita matur kelan panjenengan ulun nek pancen kita mangerteni apa sing dadi sabab gara-gara wonten ana ing kayuwangan Suralaya iki Surapati. Oh inggih kepareng ingkang putra matur bilih sakmangke mboten wonten gara-gara mboten wonten sabab ingkang dadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan Suralaya mriku kejawi wonten pandhita wonten ing pertapan ingkang nami pertapan Silalaking ingkang mapan wonten ing pinggiring samudra winates kalian tanah sebrang
miwah tanah Jawa sakmangke wonten pandhita peparap Sang Begawan Bawara Jati. Isining piwulang Sang Begawan Bawara Jati menika sakmangke paring piwulang sepados anebi dhateng tumindak maksiat lan anyaketi dhateng tumindak manembah tumindak sae tumindak ingkang prayogi ingkang kathah manfaatipun kathah paedahipun kathah ginanipun. Tuwis sakmangke badhe kados pundi ingkang kutur cekap semanten anggen kula matur sakmangke badhe kados pundi kersa paduka ingkang putra kantun derek Rama Pungkulun wong Mas Trama Sidam Sekaring Bawana. Yen to pancen kaya mangkono Indra dene sakmengko aku ngaturake panuwun kelawan kita dene kita wis gelem munjuk atur kelawan panjenengan ulun. Oh nggih Rama Pulun. Tulis sakmangke Kakang Narada wonten dawuh punapi Dik Guru. Tulis sakmangke kula kanthi paduka tedhak wonten ing Madyapada ngemutaken dhateng Begawan Bawara Jati menika supados sakmangke sageta leren sageta wurung anggenipun dados pendhita wonten ing Madyapada. Ah kula nuwun sewu menawa mangke boten dados bebaya kawontenanipun tumraping para Jawata. Kakang Narada panjenengan menika kamituanipun Kayewangan Suralaya. Lah kula menika Jawatanipun para Jawata. Kula menika nalendra wonten ing Kayewangan Suralaya. Nggih pun ingkang kantun derek napa badhe ngantri sekelima wadyabala saking Kayewangan Suralaya. Iya inggih Kakang Indra lan Brahma Ayu ndak kanthi mudhun ning Madyapada mrepeki kelawan kanane Bawara Jati. Monggo kula dherekaken. Wah, jan wis ketok padhing kahanane. Padhing bareng kabeh memala utawa kabeh pepeteng wis disingkirake saka pertapan kene. Kusik Mbah, aja simbah ora sah, aja duweni panyokra bawa sing linuwih. Mergo iki ora padhang tenan kahanane. Aku ya paham. Aku weruh nek apa jenenge sapa daya Raja Sabrang mau? Prabu Jayengloga. Prabu Jayengloga mau nalendra saka tawang gantungan mau ki jan-jane mengarep kepengin murungke niatku genku dadi pendhita. Moko aku wis madeg dadi pendhita. Lah aku kan duweni gegayuhan pengen brasta angkara murka, brasta tumindak malima sing ora wurunga. Sing pada akhirnya iki mengko nuwuhke wahyu tentrem sejati, nuwuhke ketentreman sing sejati tumraping para masyarakat, utamane titah sak jagat raya iki. Lah iya. Neng kepiye wae nadan to kanane ketok sidhem padhing kaya ngene iki awake dhewe kudu tetep jaga-jaga. Mbok menawa mengkono telik Mangendrajala sing mrajol saka sela-selane Garu Anoman Raden Gatotkaca, Raden Antareja, Raden Antasena kudu siap ngewangi lho Den. Boten mangling menika kadedene rawuhipun Iwang Pikulun Manekmaya. Oh Mas Tanama Sidam Sekaring Bawana. Apa pancen kita ingkang pandhita ingkang peparap Begawan Bawara Jati? Pancen leres mboten wonten kalih nggih mriki niki pilenggahipun Sang Begawan Bawara Jati wonten ing pertapan Sela Langking. Oh Mas Tanama Sidam Sekaring Bawana. Wilah dalah. Lah kok teko wayah ulun Antasena ana kene. Heeh Mbah. Eyang Guru aku pancen eneng kene. Ya sawetara aku suwita karo Simbah Begawan Bawara Jati. Aku kepengin nyecep ngilmune Simbah Bawara Jati. Mergo nadyan to pendhita kaya ngopo kae Simbah Bawara Jati iki walate gedhe utawa yen to ora di tuladha kang dadi tingkah lakune aku mengko bakale rugi ana ing alam donya. Wilah dalah. Wong Mas Tanama Sidam Sekaring Bawana Bawara Jati. Non mangerti yo. Pakarti kita ingkang kaya mangkono kuwi gawe goro-goro ning Kayewangan. Satemah
ana hawa panas ingkang sumundala ning Kayiwangan Suralaya wekasan para dewa bubar mawut ora kanten ora kira-kiraan para dewa para dewi para hapsara para hapsari padha nungsang puyang numbuk bentus udel bingung mung merga saka pakarti kita ingkang kaya mangkono mula dina sak mengko gelem ora gelem kita kudu leren anggon kita dadi pendhita. Wah, mengkerian iki. Niat kula niku sae, Bu. Niat kula niki mboten badhe ngembari dhateng panguwasipun sinten mawon langkung-langkung ngembari dhateng panguwasipun Paduka Pukulun Sang Hyang Manikmaya. Ning merga pakarti kita ingkang kaya mangkono, kita gawe rusak ing kahanan Kayiwangan. Kita wis wani gawe rusak ing para dewa wis dadi bubar mamut ming merga pakarti kita ing kaya mangkono. Lan mangerti Bagong utawa Bawur Jati dina sak mengko nek pancen kita ora gelem nglereni anggon kita dadi pendhita aja takon dosa. Dina sak mengko panjenengan ulun sing bakal paring pidana kelawan jeneng kita Bawur Jati. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mabeh gandrung sabareng kadulu mukir moyak majik saking tias balewur ing bela dalah nek eyang guru kakekku kaya ngono kuwi lelakone nek kaya ngono patrape karo Simbah Bawur Jati aku sing ora trima. Pantrimaning kita kepiye Antasena kita maju ngaglah bergagah nang ngarepaning panjenengan ulun ngene Mbah. Ngene. Saiki ngene wae gampangane. Nek Simbah Bawur Jati ki duweni gegayuhan pengen brasta angkara murka, pengen ngilangi, pengen nyirnakake tumindak maksiat ana ing alam donya iki apa kuwi kleru. Pancen mbuya ana salahe, mbuya ana klerune. Nanging pakartine Bawur Jati ingkang kaya mangkono wis gawe gara-garaning Kayiwangan. Dina sak mengko gelem mbuya gelem Bawur Jati kudu leren anggone madeg pendhita ning mertapan Sila Langgeng. Saiki ngene wae. Nek pancen dibuktekke wae mengko nek pancen apa sing dadi lakoke karo Simbah Bawur Jati ki numusi karo apa sing digayuke sampeyan mengko toh-tohan wae. Aja toh-tohan, aku ki ora mulangke toh-toh. Botohan ngono ki aku ora mulangke. Merga bangsa tumindak malima, botohan ki termasuk malima. Saiki ora sah toh-tohan ngono kuwi. Wela dalah. Waduh, njaluk ngapura Simbah. Heeh, aja baleni nah. Iya. Saiki ngene bae. Aku sing jaluke pangapura Simbah Bawur Jati ning sampean mang metu dhisik. Sampean metu sik saka jabaning mertapan. Wela dalah. Iya Antasena dina sak mengko yen to nganti Bawur Jati mbuya gelem murungake apa sing dadi karepane lan mbuya gelem nglereni anggone madeg pendhita aja takon dosa ulun bakal paring pidana kelawan Bawur Jati. Wis metu kok. Simbah sing nglerem bae, Simbah sing tenang bae. Perkara iki aku karo cantrik-cantrik liyane, aku karo kakang-kakangku sing nandangi. Wah, matur nuwun Dan. Matur nuwun lho. Kowe wis gelem nyengkuyung aku? Ya mergo aku lahir batin nggonku suwita karo sampean. Wis sak mengko Simbah lermo sak metara aku tak ngundurke para Wadyabala Dewa sing padha mapan ana ing pertapan Sila Langgeng. Wah, nyangoni
Apa selamat rahayu, muga-muga kowe unggul ning peperangan jan. Iya, Mbah. Pelarta saking Gudha Sakuru kula Yanamotosa Sang Sri. Oh mastur musidam sekaring bawono kuwi lha dalah. Antasena aja kemlewat pakarti kita. Aja wani kelawan panjenengan ulun. Wani ki aku ora ning apa-apane lho. Dadi aku arep wani karo dewa aku ora bakal kualat. Ayo Simbah Bawur Jati iki gayuane apik pengen mbrasta angkara murka lho kok. Sampeyan karo Iwang Pikulun Manik Maya ora trima ora nrimake sing baku. Bawur Jati gelem leren anggone dadi pendhita apa ora? Nek ora gelem leren sirmu arep piye, Pak? Nek pancen ora gelem leren aja. Ora sah wani-wani aku sing temandang karo kowe. Ayo tak tandangi sak-isaku Ulun Indra. Jaluk pangapura lho. katon lirikin alis risang mawe gandrung wela dalah pakartine Antasena kang kaya mangkono ulun ora nrepake ya tampan ana genine Bathara Brahma sasat isa nadhae
Ais. Ais. Dadosaken Sang Raden Antasena saya sekti saya digdaya dadosaken mangke geni dipun sebul ngenani Sang Bathara Brahma kontal kapiyandhem tebih kang dadi pakarti candrik-candrik kita. Amen. Pun kula saiki surarep tata krama sampean, kula saiki lungguh dhuwur wiladala. Bawur jati non kita gelem leren anggon kita dadi pendhita apa ora waladala. Kulon purun leren nak apa jenenge maksiat teng alam dunya iki mun ilang. Saniki sir sampean pripun nek pancen kita ora gelem leren kita bakal ulun pidana tak cemplungake ning kawah Candra di muka tanpa pangapura selawase urip. Mang jajal ning ampun kaget lho wiladala. Nek pancen kita ngeyel murgake tampanana guntur geni guntur angin mang tamaken nganti tumama kula nyembah karo sampean. Apa wi kok mengungak tok ha? Guntur geni gunturangan kon namakke ning awakku malah mengungak klip kaya kembang api. Mlebu meneh nang awak. Wis ra masuk kaya ngono kuwi. Wiladala. Nek pancen kita isih wangkot, mboya gelem nglereni nggon kita dadi pendhita. Panjenengan ulun bakal paring pengapesan kita. Pun mang kandhake pengapesan kira. Pandhita kang kenarya wangsit pindu gombang ngajapeng tameng susu angin sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngabdi sadah wadana ulun. Iya Kresna iya. Wah guru agekku aku aturake basaku aturu Jaya Werkudara ulun tampa. Iya pangestu ulun tampanana. Iya tak gegem dadekake jimat. Ulun kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk. Yaya Arjuna ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pundi nggo jimat. Manek maya saka ngendi? Wiladala Kakang Semar nuninggi. Wonten menapa kula kok mlajar saking ketebian? Saking ngantariksa dugi mriki wonten wigatos menapa? Mas Trama Sideng. Kresna wonten dawuh. Distun temen ing atas ulun iki dewaning para dewa teka keplayu saka kayiwangan. Mung mergo disababake saka pakartine Punakawan kita sing wis wani nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sinten Punakawan kula? Kita bakal ngerti dhewe yen lamun ulun kanthi menyang pertapan Sela Langking. Wiladala. Mang tumuli sak mangke monggo kula dherekaken. Iya, ulun kanthi mrana Kresna.
oleh aku ki wis seswaning Eyang Bawur Jati aku ki cantrik ana ing pertapan Sila Langking Wiladala ayo minggira endi Begawan Bawur Jati sing wis wani gawe guru-guru ing Kayuwangan nganti wang pikulun Bathara Guru medun ana ing jagat nanjihake karo Koko Prabu Kresna Wiladala saiki ngene wae sampean tak jak ning mertapan mengko nek sampean ngerti mengko rak kaget aku ora butuh kateranganmu sing gumathok ayo sing penting saiki ndi Bawur Jati kon leren anggone dadi pendhita walah dalah ora kena disenggara macan kowe lek aduh ayo total kowe ya. Domong isok ngeyel ora. Simbah Bawur Jati ki niate apik. Ora duwe niat kepiye-kepiye, ora mung mikir nggo awakne dhewe ning kuwi iki ya mikir kawula sak donya titah sak jagat iki. Aduh Antasena balekno kaya wingi uni tak balekke. Nek kowe matur, nek sampean matur karo Siwa Ndrawati sapa sejatine Simbah Bawur Jati kuwi lek mari Bambung arep ngopo? Wah, cah edan ya arep ngopo? Wah, edan. Bapakne diedan-edanke. Kowe yo mbambung-mbambungke anakmu. Padake ora lara ati ngono kuwi, ngono kowe apa piye? Iki ya ngono wong tuwa ora ngerti apa-apa. Ha. Sing isane mung mundi dawuh karo pukulan Bathara Guru. Sing isane mung nglakokke sing dadi dawuh waton enek bayarane. Ra yo ngono to? Wah, aja ngawu gawar ngawur. Ayo ndi gurumu sing aran Bawur Jati kon tekan kene. Janji ora gelem lairan anggone dadi pendhita, geceke ndase, geceken ndasku nyo. Wah, edian. Wah. Wah. Niku. Wong tuwa sing isane menglakoni trok ora gelem metung kanthi nalar sing ganep. Antasena piye? Ayo ndi Begawan Bawur Jati kon leren anggone dadi pendhita mergo wis wani gawe goro-goro ning Kayuwangan. Sing marai goro-goro ning Kayangan iki mergo dewane iki ya melu tumindak molima. Ngono lho. Dadi iki derajate Simbah Bawur Jati iki prasasat pinunjule ngampah-ampah. Luwih dhuwur saka dewa mergo pengin ngelekake karo menungsa ning dewane malah melu dielekke, malah melu apa ya? Teringatkan. Saiki ngene wae. Nek Siwa Ndrawati Bapak Werkudara ora percaya sapa to sejatine Simbah Bawur Jati, ya tak jak deloken dhewe dhe.
kenjang alas risang mawe gandrung lah rak tenan matur karo para Pandhawa iki sing teka ngrene nata Ndrawita Ndrawati Ndrawati apa-apamu kowe Prabu Kresna lho ora basa karo aku basa apa kowe kecilik tak mong kowe kecilik dimong karo bapak dimong karo kakang-kakangku saiki ora ngelingi kowe meng bangun miturut sing dadi dawuhe pukulun manik maya kowe parat saking kudu sakula kula Yanamatu sang Sri lah iki cepu lho kita gelem leren apa ora nggon kita dadi pendhita ora bakal leren yen pancen kita mboya gelem leren aja takon dosa kita bakal nuwun pidana mang pidana nek nganti kula teka apa lho kelap katon ler kenjang alis risang mawe gandrung aduh kula nyuwun pangapunten kula sampun dudu kalepatan Mas Tuna sidam sekaring bawana manik moyo wonten jawuh pancen wis keladuk pakarti kita ming merga titah kita ingkang jeneng Bagong iki ming dadi pendhita teko kita mboya narimakake aduh kula nyuwun pangapunten Pulun aduh kula nyuwun pangapunten Pulun iya manik moyo ulun maringi pangapura nanging aja pati-pati kita mbaleni apa sing dadi gegayuhane titah kita mergo sayekti gara-gara sing tumanduk ana ing kayiwangan mono ulun ingkang gawe ulun ingkang pancen nyoba kelawan jeneng kita aduh sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi nyuwun pangapunten Pulun gur njaluk ngapura wae kowe ha wedi karo aku saiki nyembah karo aku Bagong sae iki panjenengan ulun sapa iki ya weh iki sapa iki cah cilik nelangkring Gus kita aja sak geleme dhewe ulun iki jawuta ning kayiwangan wah dewa to iya wah bukti kula kunjuk Pulun sinten jenengan ulun Sang Hyang Menang bekti kula kunjuk Pulun menang ngira den ucapna Dasa Maning Sanata Dasara Purnama wis mestani dijeluk Sang Nata Prabu Baledawa Mas Tuna sidam kita aja kaya mangkono aduh nyuwun pangapunten Pulun ingkang abdi pun bawur jati sayekti namung badhe caos pepenget dumateng sedaya titah sak jagat supados mboten sami kalimput wonten ing hawa angkara Candala iya manik moyo kula wonten dawuh Pulun gandeng pakarti kita ingkang kaya mangkono dunu sak mengko kita kundura makayangan kita bali ning kayiwangan kita ngresiki Karang Kawidodaren ping 7 arepa wis resik kita kudu ngresiki meneh aduh nyuwun pamit Pulun jagat tuk
ngup aning sapucak ing ukir marbak bang sumerat kenang sarate ing surya mega lan gunung Bung Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Bagong sinten kula niki tesih Bawur Jati selama kula dereng dipethuki bapak kula tesih Bawur Jati Wiladala Kresna nuwun dawuh mergo patrap kita ingkang tansah anjampangi kelawan lakune Punukawan kita lan Bagong ingkang dina sak mengko wis keduga ngelekake titah sak jagat uga kula menika ngemotaken sedaya penonton streaming YouTube supados samangke ngedohi tumindak mboten sae saking mangke ujungipun nek mon ngedohi saged ngedohi tumindak mboten prayoga niku ujung-ujungipun mangke bakal pinanggih saedayanipun iya Bagong gandeng kita wis duweni ati ingkang kaya mangkono dina sak mengko panjenengan ulun bakal matedhake ya kuwi wahyu tentrem sejati kelawan anggo kita lan angganing para Pandhawa kabeh lan kabeh wae cantrik kita matur sembah nuwun kula Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawi gandrung Kresna wonten dawuh ulun gandeng kabeh wis paripurna ulun nedya kundur makayangan inggih kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Pulun Sang Hyang Menang wah menang kakekku nderekke sing dadi lakumu kundurane kayangan Untanantir Bawana setiti ngati-ati aku sing ndereke jengkare Iwang Pikulun Bathara Wenang muga-muga selamat sampai tujuan sampeyan kuwi ngomong ha wis rampung iki Sang Hyang Menang pun kepareng medal saking angga kula ulun kundur makayangan nderekaken jengkar paduka Bagong nun dawuh kuwi kowe oleh kresek kaya ngono kuwi saka ngendi niki nyaut memehane tangga kula lha dalah wong tanggamu yo kresek kok dipepe niki wong mambu amis-amis dirae gadah iwak ora neka-neka iki kula nyuwun pangapunten lho sinuwun yo sesuk neh aja kaya ngono lho kowe uga kudu njaluk pangapura karo bapakmu karo kakang-kakangmu mergo kuwi uga melu ngrasakake saka patrapmu kuwi nggih nyuwun pangapunten weh trembelan cahujan pengapus aku raedan dadak jadi pendhita ha main ngopo lho wedi dialem ha caper kowe caper niku yo dialem dadak udungan kresek barang kuwi karepe kuwi men dianu panitia iki men kaya ora ndek pang apa ora duwe sandangan ngono lho. Saedian kowe, ha? Lah terus nek kowe sing dadi pendhitane kene, Bagong omah kae sapa? Lho nyuwun pangapunten lho, Pak. Nyuwun pangapunten iki kathah klepat kula. Ya. Aku ora bakal iso tapusi diapurmu kowe, ha? Matamu sing jembar, matamu kuwi hus.
cangkemmu ombo ya ngono. Cangkemmu hus. Genti nyangkem-nyangkem kowe ora. Ora pangling kowe Bagong. Lah terus kae seneng omah kae sapa? Akhire kebak. Iki sapa? Iki sapa? Kinem. Sapa jenengmu? Aku ki Mega. Badar saiki lakone wis rampung. Nggih Mas, ngestake dawuh.